Langkung rumiyin saderengipun acara ijab kabul dipun awiti. Monggo-monggo kita sesarengan tansah memanjataken puji kelawan syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwaos. Awit menapa ing kalenggahan dalu punika kita sedaya taksih dipun paringi kesarasan ugi kelonggaran sehingga saged iki kawula dados pranata acara dados langkung prayuniginipun kawula waosaken sedaya acara ing kalenggang dalu punika. Acara angka setunggal nggih menika acara pambuka. Acara angka kalih nggih menika atur pambagya. Acara angka 3 nggih menika atur pasrah ugi atur panampi. Acara angka sekawan nggih menika ijab kabul. Acara angka gangsal doa ugi panutup. Kangge angawali acara pambuka monggo-monggo kita sareng-sareng maos doa basmalah kita waos sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Mekaten waosan basmalah niku wau kangge angawiti acara ijab kabul ing dalu punika. Mugi-mugi acara ing kalenggahan dalu punika pinaringan rahayu mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Salajengipun nggih menika acara angka kalih atur pambagya dumateng Bapak Kepala Dusun utawi sinten to ingkang nampi atur kawula wedal saha papan kawula sumanggaaken sak cekapipun. Sumangga. Matur nuwun dumateng sederek tinanggenah ingkang dados pranata adiwicara ingkang paring medal dumateng kawula. Minangka temengane atur kula aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da wa la haula wa la quwata illa billah ma ba'du. Kawula nuwun dumateng para sesepuh, para sesepuh, para pepundhen ingkang datsatuhu kinabekten. Dumateng sedaya para pangemban, pangembating praja minangka pandang pandome kawula dasih. Wonten ing mriki boten kawula aturaken setunggal mbaka sawiji pilih pangkat derajat saha kalengganipun ingkang pantes katuran sagung pakurmatan. Dumateng Brait Agung Baraya Wirayata Baraya Wiratamtama ingkang mahambek luhuring dharma, para alim, para ulama ingkang rinten lan dalu tansah sumandhing mring kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhur ing budi. Dumateng panjenenganipun Bapa Lasiman dalah para pangombyong ingkang tansah bagya minulya, kepada pengurus atau petugas kantor urusan agama Kecamatan Rimbo Ilir yang saya hormati, dumateng sedaya para lenggah kakung Sumawana Putri ing dahat kalingganing akrami. Saderengipun kawula matur wonten ing kalenggahan dalu punika mawantu-wantu kula tansah nyuwun agunge pangapunten awit kapeksa kawula jumeneng wonten ngarsa panjenengan sami mboten nami
ngirangi tata trapsila hanamung supados cetha anggen kawula ngaturaken minangka aturipun saking Bapak Mulyana sak keluarga. Wonten kalenggan dalu punika monggo-monggo kula dherekaken ngunjuk raos syukur demen ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Mengga ing kalenggan dalu punika kula panjenengan sami tansah pinaringan pinten-pinten kenikmatan terutama nikmat sehat, nikmat kesempatan katitik ing kalenggan dalu punika saged kempal manunggal wonten bale wismanipun panjenengan Bapak Mulyana kanthi rahyu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Shalawat ugi salam monggo-monggo tansah kita hadiahaken dumateng pundak junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kula panjenengan sami tansah pikantuk syafaat wonten yaumil akhir. Amin Allahumma amin. Nggih nuwun dumateng para sepuh para lenggah kakung Semawana Putri. Wonten kalenggan dalu punika kawula aminangkani pamundhutipun ingkang amengku gati wedal ing kalenggan dalu punika mboten kewawi matur wonten ngarsa panjenengan sami amargi nembe ngraosaken bombonge penggalih suka parisuka pikantuk sungsung talining katresnan saking panjenengan sedaya. Salajengipun kawula minangka taling ngatur penen Bapak Mulyana sepindah ngaturaken sugeng rawuh ugi seketaken anggipun sami lenggahan sinambi muragabi sedaya pasugatan lan lenangen ingkang sampun sumadya wonten ngarsa panjenengan sami. Dene ingkang salajengipun Bapak Mulyana sakeluarga dalu punika nggadahi hajat nggih menika ngentas pitulus kang putranipun hasilih Siti Fatimah. Dene kalenggan dalu punika badhe kadhaupaken kalian putra jalu panjenenganipun Bapak Lasiman hasilih Bagus Andika ijab kabul badhe kalampan mangke sasampunipun acara pasrah punika sampun paripurna. Dene ingkang salajengipun kanthi bebek biramani manah ngaturaken suka bingai manah dumateng para rawuh sedanipun awit sampun kersa angrawuhi so paring idi pangestu dumateng calon Sri pengantin kekalih. Ugi mugi-mugi ijab kabul saged lancar mboten wonten alangan setunggal punapa. Dene salajengipun panjenenganipun Bapak Mulyana tansah ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan katur dumateng para pinisepuh dalah para keluarga ugi para tangga tepalih ingkang sampun paring pambiyantu ingkang awujud punapa kemawon sarehne panjenenganipun Bapak Mulyana sakeluarga boten saged paring piwales punapa-punapa. Sagedipun namung ngaturaken puja-puji astuti mugi-mugi panjenengan sedaya pinaringan sih kanugrahaning Pangeran jenelakna ing suka rahayu lan tinebihna saking wabak balak ugi duka wara. Dene salahipun mbok bilih wonten kirang trapsila susilaning para sederek among tamu anggenipun mapanaken palenggahan ugi kirang trapsila sisilaning para kaneman anggenipun caos pasugatan dumateng para tamu sedanipun keparenga paring lumebering samudra pangsami. Minangka panutupe ngatur ambuk bilih anggen kawula ngaturaken atur pambagya rahayu lajeng menika kathah cicir cewet kuciwaning atur awit saking tubruk pamawas saha tebih saking pasinaon mawantu-wantu dumateng para sesepuh dalah para lenggah danipun keparenga paring lumebering samudra pangsami dumateng kawula ing wasana
Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Matur nuwun nggih menika atur pambagya ingkang dipun aturaken niku wau dumateng Bapak Kepala Dusun. Mugi-mugi saged kepareng menapa ingkang dados panjenenganipun Bapak Mulyono ugi Bapak Lasiman sak keluarga. Salajengipun nggih menika acara angka 3 atur pasrah ugi atur panampi dumateng to sinten nampi atur kawula wedal saha papan kawula sumanggaaken sak cekapipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera tuwin sugeng dalu kagem kita sami. Awit saking paringsih nugrahaning miwah berkah ingkang maha kuwaos kanthi panyuwun mugi lestantun paring kesarasan kawijinan dalah katentreman. Dumateng panjenenganipun Bapa pangarsaning dusun ing tlatah Sarimulya Sarimbit Ibu ingkang dat kinapekten. Juga tak lupa kepada Bapak petugas KUA Kecamatan Rimbo Ilir beserta keluarga yang kami hormati. Ugi dumateng panjenenganipun keluarga agung Bapak Mulyono Kembul Sikutra ingkang tansah kinapekten. Dumateng panjenenganipun Aji Pinispo tuwin sesepuh. Lumunturipun dumateng Rama Ibu ingkang kinasih ingkang sampun satata lenggah wonten bali wismanipun Bapak Mulyono ingkang sangat-sangat kawula aosi. Saderengipun dasar kawula meratur wonten ngarsa handika sami sumangga kawula ndherekaken manjataken rasa puji syukur kunjuk ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kuwaos. Kanthi satotone panembah panutaning agami rinasu ing sowang-sowang murih rahayu ingkang badhe pinanggih. Shalawat sering salam boten kesepen monggo kita kunjukaken dumateng baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun beto kita sami saking alam pepeteng tumuju dumateng alam ingkang terang benderang ingkang dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih dumateng keluarga agung panjenengan Bapak Mulyono. Sinoso panjenengan sampun mangertos megang ingkang dados piswanipun Bapak Lasiman. Mboten wonten awonipun bilih kawula meratur wonten ngarsa ndika sami awit pikantuk palelah. Supados ngaturaken menggah ingkang dados tujuanipun Bapak Lasiman Kembul sekeluarga. Nggih saderengipun kawula lajengaken anggen kawula matur. Sinten to ingkang tinanggenah kapatahan nampi atur kawula mugi aja meneng wonten ing sakiring kula. Sumangga. Panjenengan Bapak Kepala Dusun Pak nggih. Nggih kawula nuwun dumateng Bapa pangarsaning dusun minangka sulih saliranipun panjenenganipun Bapak Mulyono Kembul sekeluarga. Sowan kula ing mriki kawula ingkang dados dutanipun saking panjenenganipun Bapak Lasiman ingkang mijil saking tlatah Jalan Kopi Desa Sumber Agung Kecamatan Rimbo Ilir Pak. Piswanipun Bapak Lasiman kadampit putra tuwin wayah kairing waris kalian trites merak sowan wonten ing bali wismanipun Bapak Mulyono. Sepindah ngaturaken kula nuwun tuwin salam taklim katur dumateng panjenenganipun Bapak Mulyono minggahing pangembaning tlatah ing Jalan Apokat. Janggeping kaping kalih. Piswanipun Bapak Lasiman netepi darmani aspuh awit rikala dinten wulan tuwin taun ingkang kapengker. Panjenenganipun Bapak Lasiman nggadahi putra kakung ingkang namipun Andika. Rikala dinten wulan tuwin taun ingkang kapengker kapetang dalah putra putrinipun Bapak Mulyono ingkang namipun Siti Fatimah. Kegandengan ing wedal punika sampun dungkap titiwanci kaijab kabulaken dumateng Bapak Mulyono.
Pisuanipun Bapa Lasiman boten kesupen boten ninggal adat istiadat ingkang sampun kabudayaken khususipun ing wilayah Sumberago ambek bilih. Pisuanipun Bapa Lasiman kirang meranani penggalih dumateng Bapa Mulyono, mugi Bapa Mulyono ngaturaken ageng panuwun dumateng Bapa Lasiman kembul sekeluarga, Pak. Gegandhengan rikala dinten wulan tuwin taun ingkang kapengker. Panjenipun Bapa Mulyono ngawontenaken cathok gunem ingkang kasiksen dene para pangembaning tlatah ing Jalan Apokat. Ing wedal punika sampun tumapak ing titiwanci badhe ijab kabul kawula kabetanan amplop setunggal ingkang kasebat penatas tali. Mugi-mugi penatas ing tali saged wudar ing dalu kanggelan punika kasiksen dening para penisepuh. Menika kabetanan penatas tali mboten arupi parang utawi bambu, menika awujud saking raja, Pak. Kaping kalihipun kula kabetanan amplop ingkang nomor kalih ingkang kasebat tata desa netepi naluri adat istiadat. Menika kangge aparatur, Pak, kangge adat mboten kangge Bapa Mulyono. Jangkep salajengipun mbok bilih ing mangke putra kekalih kamajemukaken rikala dinten ingkang kapengker. Sampun kawula aturaken ingkang kasebat ayam sakelek wos sebaris klapa sejangkep pinangka kangge majemukan punanganten. Sampun kawula aturaken dumateng Bapa Mulyono sekeluarga. Gegandhengan ing dalu punika panjenipun Bapa Mulyono mahargya putra kekalih ingkang mewah mekaten. Saking panjenipun Bapa Lasiman wonten sekedhik tumbasan sarem, Pak. Wonten sumbang tali asih mugi-mugi ngenteng-entengi ingkang dados sesangganipun Bapa Mulyono. Menika wonten amplop wonten sebatipun 15.000.000, Pak. Ning menika pun dipun segel boten dipun buka. Mungkin enten kirangipun nggih borong. Ampun nyuwun kula mungkin enten turahipun nggih pangwangsune kalih Pak Lasiman wonten mawon nggih. Wong sampun dipun segel, Pak, nggih. Menika sekedhik tumbasan sarem mugi-mugi kangge sumbang tali asih Bapa Mulyono sakeluarga. Saking panjenipun rencang estrinipun Bapa Lasiman ingkang namipun Ibu Suparti. Gegandhengan badhe gadah putra mantu, Pak, nembe ajeng gadah awit dereng ijab kabul, Pak, nggih. Menika wonten tandha katresnan arupi mas. Menika wonten seratipun, Pak, dereng dipun aturaken kula jumlahipun sepinten ing mangke kaaturaken dumateng anak wedok nggih menika Siti Fatimah. Awit saking raos ing manah bingaing manah Mbok Parti menika wonten tandha katresnan kagem putra mantunipun. Gegandhengan Bapa Mulyono mahargya kanthi mewah somri amekaten sekedhik malih menika wonten wos kalian klapa sak jangkepipun. Mugi-mugi saged ngenteng-enteng ingkang dados sesangganipun Bapa Mulyono ambek bilih sedaya bantuanipun Bapa Lasiman wonten kekiranganipun. Panjenenganipun Bapa Kepala Dusun minangka dados talangipun Bapa Mulyono. Mugi kersa nglubiraken agunging panuwun dumateng Bapa Lasiman kembul Sekutra. Kenanggenipun muntapaken putra kakungipun ingkang namipun Andika badhe ngancik gesang bebrayan badhe kaijab kabulaken. Bapa Lasiman jawil waris kalian trites menika nggih namung keluarganipun piyambak. Ingkang saperlu tumut-tumut memuji dumateng calon punanganten mugi ing mangke calon putra pengantin anggenipun anggep biyor wonten samudraning bebrayan agung mugi saged dados kaping sepindhah. Mugi saged njumbuhaken kang dados kekudanganipun bapa ton ibu lari kekalih mugi saged dados keluarga sakinah mawaddah tuwin warahmah. Nggih sinaosa anak kula Andika menika ageng, Pak. Kedewasaanipun dereng dumugi. Kula borongaken dumateng panjenenganipun Bapa pangarsaning dusun kados pundhanggen panjenengan badhe mulang wuruk dumateng anak kula Andika. Mugi-mugi kanthi pikatuk saran miwah sesuwuh
para pangembaning tratah ing jalan apokat kene anak kula Andika mugi-mugi ampun ngantos lumingsir saking kautamanipun. Nggih dumateng panjenenganipun bapa pangarsani dusun. Mbok bilih ing mangke sampun tumapak ing ijab kabul anak kula Andika sampun siap soga anaya wajib. Awit saking punika kawula borongaken kados pundi anggenipun badhe nglaksanakaken miturut adat istiadat ing jalan apokat desa Sarimulya. Kegandengan panjenenganipun Bapak Lasiman ngaturaken calon putra manten kakung. Mbok bilih ing mangke sampun paripurna anggenipun ijab kabul. Kasebating petang sampun sah tumraping pemerintah resmi menggaing negari dalam agami. Saking panjenenganipun Bapak Lasiman putra kakungipun kaampil kondur miyen. Mugi-mugi Gusti Allah saged ngabulaken kang dados panjenenganipun Bapak Lasiman benjang siang sak sampunipun salat Jumat Pak badhe dipun aturaken hanamung dipun sengkuyung keluarga piyambak. Boten kadherekaken waris kalian tritis namung sinengkuyung keluarganipun piyambak. Nggih dumateng panjenenganipun Bapa kepala dusun minangka sulih saliranipun Bapa Mulyono Kembul Sikutra. Mbok bilih ing mangke sampun paripurna ijab kabul kula sak rombongan. Kapeksa lumingsir saking bali wismanipun Bapa Mulyono ingkang saperlu. Badhe kondur dhateng pondokipun piyambak-piyambak. Nggih nilar puji astuti mugi-mugi anggenipun gadhi hajat Bapa Mulyono mugi saged kalih saking rebito sepena nir ing sambikala. Dumateng sagungi tamu kakung Swawana putri ingkang pantes sinudarsana. Makaten anggen kula matur wonten ngarsa dalem Bapa Mulyono minangka dados talangipun Bapa Lasiman ingkang saking Sumber Agung. Mbok bilih anggen kula matur kirang meranani penggalih kirangipun Subasita tebehipun tata krami ler batos dasat kawula nyuwun agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Wasana kawula akhiri wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi panjenengan Bapak Kepala Dusun kersa nampi bebana ingkang sampun kawula aturaken. Setunggal ingkang kasebat Toto desa Pak nggih. Kaping kalih ingkang kasebat penatas tali. Kaping tiganipun sekedhik urun-urun tumbasan sarem. Mugi-mugi ngenteng-entengi ingkang dados jejibanipun Bapa Mulyono. Kaping sekawanipun menika wonten tandha katresnan saking Mbok Kasiman Ibu Parti menika wonten arupi gelang Pak menika kagem calon putra mantunipun ing mangke kaparingna langsung dumateng calon ponanganten putri. Nggih dumateng Bapak Kepala Dusun mekaten anggen kula matur wasana kawula aturaken dumateng pangrajiking adicara sumangga. Matur nuwun dumateng panjenenganipun Simbah Kasno yang dados talangatur panjenenganipun Bapa Lasiman ingkang sampun ngaturaken pasrah pinanganten kakung. Wonten kalenggan dalu punika kula minangka talangatur panjenenganipun Bapa Mulyono sak keluarga sepindah malih ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng panjenenganipun Bapa Lasiman dalah keluarga agungipun ingkang sampun paring pambiyantu awujud punapa kemawon wonten ing kalenggan telu punika mboten kawula ulas napa ingkang dados aturipun panjenenganipun Bapa utawi Simbah Kasno ingkang sampun cetha
pramila panjenengan Bapa Mulyana sepindah malih ngaturaken agunging panuwun ingkang kepara kathah. Dene ngajeng panjenengan Bapa Lasiman lumantar penuhun simbah kasna sampun ngaturaken nggih menika ambok bilih samangke sampun paripurnaning acara ingkang ganter punika kapeksa badhe kondur. Mboten sanes panjenengan Bapa Mulyana ngaturaken sugeng kondur. Ugi janjinipun siang jam badhe salat Jumat nggih Pak nggih badhe dipun aturaken nggih menika dipun tenggo panjenengan keluarga agungipun Bapa Mulyana. Mekaten anggen kawula matur awit kawula nggih sampun jumeneng radi sauntawis pramila wonten mriki sepindah malih kawula minangka aturipun utawi talang atur panjenengan Bapa Mulyana tansah ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Anamung saderengipun kawula cekapengan kawula matur dumateng panjenengan Bapa Mulyana supados sumarak sowan wonten sak sanding kawula. Nggih matur nuwun panjenenganipun Bapa Triyana ingkang tinanggenah. Nggih menika wakilipun panjenengan Bapa Mulyana. Wonten ing ngajeng sampun dipun aturaken bilih panjenengan Bapa Lasiman menika paring pinten-pinten pambiyantu. Wonten ing kalenggan telu punika ingkang badhe kawula aturaken dumateng panjenengan Bapa Mulyana nggih menika arupi amplop menika ingkang kandel nggih Pak nggih. Ingkang penatas tali adalah tata negara menika mboten dipun aturaken panjenengan Bapa Mulyana namung kangge aparatur desa. Pramila ugi matur nuwun dumateng Bapa Triyana saged wangsul wonten makaten atur kawula mbok bilih kirang merarani saking panjenengan sedaya kula nyuwun pangapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun nggih menika atur pasrah ugi atur panampi ingkang sareng-sareng kita sampun mangertosi. Mugi-mugi sageta barokah mboten wonten alangan setunggal punapa. Salajengipun nggih menika acara angka sekawan, acara inti utawi ijab kabul dumateng Bapak petugas KUA utawi Bapak penghulu wedal saha papan kawula sumanggaaken sak cekapipun.